lale kenthos waru gembal. Manyar-manyar do ning jungkel manas dadi wana. Ya, pancen bener penemban. Ora kok dhisik. Nyai kados pundi? Aku tak takon karo kowe. Apa kene iki pertapan Gua Karinawa kowe Begawan Sukmane ngrat? Inggih kasinggihan mekaten. Menika estu menika leres. Inggih wonten mriki mboten wonten kalih nggih mriki papan dunung kula penemban. Iya, ya. Yen ngono cocok. Penemban. Inggih. Mangerti ya? Praptane Begawan Durna nang kene iki ora kejaba. Aku mung arep gayuh tumurning wahyu manik iman daya. Plutuh Kumalasari sak mengko bakal tak gayuh. Aku gayuhke marang kawula negara Ngastina ingkang sak mengko ketaman Pagebluk. Wenehna paringna aku penemban. Ngapunten. Panjenengan ngendika wahyu manik iman daya. Lan omah mboten dang napa-napa. Lah kowe aja ngayawara lho iki dawuhing dewa. Dewa ingkang nuntun lakuku tekan kene. Nyuwun mapunten, malah dewa dereng paring wangsit menapa-menapa kalian kula. Kula dereng rumaos nampi dawuhing dewa bilih kula badhe dados lantaran tumedheng wahyu menika. Kowe aja garah lho penemban, kowe aja garah. Nek kowe garah apa kelakon tak rudha paripeksa. Saestu kula mboten ngertos ngapusi, saestu kula mboten garah. Kula mboten ngapusi, kula malah mboten mangertosi bab kanugrahan menika. Rudha paripeksa kowe parang. Liwang suksmana kang adile luwe. Ana sasmitaning sun jagat wasisaning Bathara. Wong bawana langgeng sinenggih datan awrat ora mengkuta dhisik. Kakang Patih Udawa, Kakang Kresnengkara. Mesti wae ndadekake kaget. Sira tak miji ngadhep ana ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Baunuk-unuk inggih diwaji semban kula. Pengayoman kula nring Madyapada Prapting delahan Gusti kula Sang Rata Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wanter sabda tama paduka miji dhateng pisanipun ngabdi kewatian sinuwun. Ing jawi sanget patos sing manah pindharan salumbu pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nang sareng caket anggen kula ngabiyanto wonten karsa paduka manah kula tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula. Parang kula nyadong dawuh menapa inggih samangke badhe paduka kadhawaken. Nuk niki. Ya Kakang Patih Udawa. Jernyoto sira iku ingkang ndak piji minangka dadi badal wakiling sun. Pranata tata ragiting kaprajan negara ing Dwarawati aturna mring panjenenganing sun. Sakmendhang aja nganti kang karempen Kakang Udawa. Menawi paduka ndang bab tata ragiting kaprajan negaring Dwarawati tartentu sadaya tan badhe ngujiwani. Para kawula samya sayekseka kapya karya luhuring rusa bangsa tuwin negaring Dwaraka. Mandhapipun dumateng Sang Hyang Prapti Prajuritan ingkang boten kendhat nggih tansah gegladhen ulah kridhaning aprang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katemping marang wuku tartentu boten badhe anggep kuncanipun Gusti kula ing Dwarawati. Mengaten menggaturipun ngabdi kepatihan remuk kasawura putung semoga bandhemna sinipun. Nuk niki. Ya. Gawe bombong sarta marem tiasing sun awit jangkep kang dadi aturmu Kakang Patih. Ora liwat pakaryan kang utama wae tindakna selawasing urip Kakang Udawa. Menapa ingkang sampun paduka dhawaken kula boten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhaping pepada paduka Gusti kula ing Dwarawati sinuwun. Ya Kakang Udawa. Tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogatna nggonmu ngadhep. Sampun boten kirang sekecanggen kula ngabiyantara. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki tambak yuda singa mulang jaya. Tak bijinggone si adi ngadhep padha kanthi raja sapratamu Setyaki. Menawi pasang kalimat tapi sinabeta kila dri tebina saking siku dendaning Upacara Kaka Prabu. Wantar sabda paduka miji dhateng pisanipun ingkang rayi garba ruci yaiku ingkang rayipun Setyaki. Sowan kula tebih saking Rubida kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Tak tampa rat pangestuning sun wae tampan ana sampun saged kula pundi. Sarta padha tatanen barisaning para wadyabala ingkang gantung seba. Aja ana nganti ingkang padha saur manuk. Jeneng ingsun diambabarake sarta nembrama wigatining pasewakan Setyaki. Menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartentu kula boten badhe suwala ngestaken dawuh Kaka Prabu.
Ora mengko dhisik Atmajaku, anak andungan Indrita, bocah mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa. Aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti lan kasunyatan. Setija Bumanara Kasura. Anggonmu Prapta tedhak ning praja negara Ndarawati kinanten karaharjan sowan munggir anakku Traju Tresna. Nun amit masang Kalimantabi sinabeta ing ilo tebina saking siku dendaning dewa. Ya jagat pangestu Karwaya Bathara jagat nun mangke Rama Prabu. Parang padu Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Amiji dhateng wiswanipun ingkang putra sowan kula saking Traju Tresna tumeka ing mriki. Saestu tebih saking Rubida. Awit pikantuk pangestu paduka miwah pengayomaning dewa. Sowan kula kepareng ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Rama Prabu. Ya setija. Atur bekti marang wong tuwa pangestuning wong tuwa Ndarawati wae tampanana nukna inggih sampun sanget anggen kula pundi ndadosaken daya kekiatan tumrap gesangipun ingkang putra pun setija Rama Prabu. Ora mengko dhisik sowan munjanur gunung kadingaren tanpa tinimbalan ana ing praja negara Dwaraka sajak semune anggembal wigati sabab yen to nyawang saka liringing netra munggir kaya dene wong ingkang kesusu yen kesusu apa ingkang mbok gayuh sarta apa ingkang mbok buru teka Prapta sowan ana ngersanipun Rama Ndarawati duweni sloga sarta pasemon ingkang kaya mangkono mula tak paringi kalodhangan matur ngersanipun Rama nggih. Walah jagat pangestu Karwaya Bathara jagat nun mangke Rama Prabu sedaya lepat ingkang badhe kula aturaken diagung pangaksami. Ya ora dadi ngapa sejatosipun sowan kula wonten mriki menika sepisan tuwi kawijenganipun tiyang sepuh kuling Ndarawati saha kula asung bekti tuwin sembah kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka. Ya wis tak tampa. Ndungkap angka kalih sowan kula menika nganti bawa leksana kanalindran ingkang sanget kula candhi Rama Prabu awit kula ngrumaosi dados jejering pamimpining praja mengku kebawat keperintah negaring Traju Tresna sampun dangu tuwin mataun-taun anggen kula madhep nalindra. Nanging ugi wekdal punika malah sapunika nembe sepisan menika kula nandhang kacintrakan wonten negaring Traju Tresna. Liripun menapa sampun wonten tigang candra kanggan sakmangke negari kula nantuk karya sakmangke nulis sakmangke kula teteki talak brata semek Rana Rajamala bebantah bata sarimbat kula meminta nunutuh diri wonten ngarsaning Gusti ngakarya loka inggih Jawata Dakang Murwing Dat nulis sakmangke dewa paring sasmita dhateng ngersanipun Kang Putra kula kinen sowan wonten ngersanipun tiyang sepuh kuling Ndarawati pramila gandeng sampun marapta sowan kula parama paring dawuh menggah kados pundi sira nusadaning negari kula ing Traju Tresna Rama. Ya jagat pangestu Karwaya Bathara jagat Atmajaku nggih anak Prabu Setija kula wonten paring dawuh Rama Prabu gawe kaget aturmu kunjuk ngersanipun Rama Ndarawati mangertiya sejatipun Rama tulungare kapungkur antuk sabda tama pangandikaning dewa lumantar pasumpenan teges wangsiting Bathara ingkang wis tak tampa nggih. Mangertiya dina sakmengko iki dewa bakal matedhake kanugrahan wondene kanugrahan kuwi mengko bakal dadi sarana tentreming praja sok sapa wae ingkang gayuh gandeng kepasang yuja katuju nginu Atmajaku Setija Prapta ning praja negara Ndarawati kamangka kanthi sloga yaiku ingkang duweni gegayuhan kepengin nentremake negaramu. Kanugrahan iki tak pasrahke mangsa baranggonmu bakal laku talak brata meminta ngersaning dewa nyuwun sih wilasaning Bathara. Kanugrahan iki gayuhan dimen bisa mukti sarta bisa usada negaramu. Waduh nyuwun mapunten Kanjeng Rama kula ngrumaosi menawi kula badhe kedah talak brata menika kula ngrumaosi bilih kula madheg nalindra menika kirang anggen kula lampah priyatos. Yen ora diwiwiti dina sakmengko banjur arep besok apa nggih. Tak jlentrehke. Monggo jlentreng kanugrahaning dewa ingkang bakal pinasrahake dening para titah sapa wae wenang gayuh. Wondene kanugrahan kuwi winastan ya sinebut Wahyu Manik Iman Daya Tlutuh Kumarasari. Wondene kanugrahan kuwi mengko bakal gawe sarana pinardawa ya pinardawaning kamulyan negaramu kalamun to kowe kasil gayuh.
wondene wahyu kuwi bakal tumedhak sarta ingkang dadi lantaran papan dununge mapan ana ing telenging Wanatri Basara ya Tik Brasara ing kono ana wujuding pertapan ingkang cahyane sumunar sumundeling awiyat bebasan ngungkuli marang perbawaning dewa ngejawantah. Pertapan kuwi arane pertapan Guwa Karinawa wondene ning kono ana ing pecrabaan pertapan lenggah Sang Pinandita ya kuwi kang pemarep Sang Begawan Sukmaningrat yen to pancen sirat majaku setija kepengin gayuh katentreman marta diage tak pasrahi kanugrahan iki mangsa borong anggonmu bakal gayuh nggih. Waladalah ya jagat pangestu walaya Bathara jagat babar wisan cumepleng rasing manahipun Kang putra Indraji Trisna Rama sareng kula nampi sabda tama pangandika paduka lan menika sakmangke kula ngrumaosi kula rumangsa bilih sampun badhe wonten trontong-trontong sulak ing pepadang negari kula Indraji Trisna sakmangke badhe manggih katentreman. Ya yen mangkono ngenteni apa aja ngasi surup surya tak jaluk budhal tumuju ning pertapan Guwa Karinawa ngersaning Sang Begawan Sukmaningrat. Ih, malah gandeng sampun tetela lan terwaca inggih dados dawuhipun Rama Prabu. Daya-daya kula nyuwun pamit. Kula suwun pangestu paduka minangka tiyang sepuh kula candhi. Ya Pak Balang puja puji santing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih setija. Ya jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat pun mangke to paman. Paman Kumbayana, Paman Durna rawuh wonten negari ing Ndarawati najan Kang inggih sowan kula wonten Praja Negari Ndarawati nampi pangestu dalem sangipun Kang putra Ndarawati mboten langkung kaprayogan. Wah sampun mboten kirang sikeca. Setyaki wonten dawuh. Ngigit-igit kepiye wae iki tamu agung. Oh iki. Mbagekno. Nuwun mangke Bapa Penemban. Popo Penemban Durna sarawipun wonten Praja Negari Ndarawati najan kula pun Setyaki ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Aku kok cubriya karo kowe. Cubriya liripun menapa? Kowe iki adat saben ngundang aku ki nyuk. Hah, sagendakan iki kok mlipis basamu karo aku. Sampun trep lan pantesipun menawi mapan to ning pasewakan. Tegese nek ora ning pasewakan aku tak tutuki. Mesti mawon. Aduh. Ya Setyaki najan tok ora ikhlas manahmu. Tak tampa pengestuku wae tampan ana ya Setyaki. Sampun saged kula pundi. Pun prayogiaken legahipun. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun mangke Penemban Durna. Sarawipun wonten Praja Negari Ndarawati najan kula ngabdi kepacan pun dawa ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Patih Udawa iki. Lakar kalsan mekaten. Heeh, kowe ngaturake sembah ngersaning Sang Dr. Andes Durna. Wis tak tampa lihat pengestuku wae tampanan ya Udawa. Sampun sanget anggen kula pundi pun prayogiaken lenggahipun. Heeh, kaya wis ora kurang kepenak. Sampun pikantuk unjukan daharan menapa dereng? Pengestumu urung Udawa. Tuku. Menjelang menika pendhita sugih. Menawi dereng pikantuk daharan, dereng pikantuk pasugatan kula aturi tumbas. Atas aja atas to nek omong iki. Lho, nyuwun pamunten. Mboten atos pripun? Wong mboten atos mau diobatke men piye carane men atos kok. Mboten angsal atos atur kula meneh. Nyelekit omonganmu kuwi. Nyelekit anggih dikukur. Apa sing dikukur ra? Nengane kok ora. Nuwun mangke Paman Kumbayana. Kados pundi nggih? Damel kejot setaning manahipun ingkang putra Ndarawati sowan sengkan-sengkan datan pepupuyan rawuh wonten mriki wonten wigatos menapa sajak rawipun semua nggembol wigati. Lole kandang berkuduk manyar-manyar somorante hawala kamanaka kula gabrit kantil buntuting selikur. Sowan kula sepisan wonten Praja Negari Ndarawati mriku tetinjo tuwi kawilujikan paduka angger anak Prabu Sri Bendara Kresna. Wantene samangke kula sampun kasembatan pinanggih kelawan nata Ndarawati. Syukur binake sewu kula warga ageng ing Ndarawati tansah mangke kawilujengan angger. Inggih Paman Kumbayana inggih. Dungkape ingkang angka kalih.
Sowan kula menika mboten saking pikajikan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Kula kinten sowan wonten Praja Negari Ndarawati. Lajeng menapa ingkang dados wigatosipun teka anak Prabu Duryudana utusan kalian kula. Anak Prabu Duryudana menika nampi dawuh saking anak-anak kula pun para Pandhawa. Dados Pandhawa menika ngutus anak Prabu Duryudana, lajeng anak Prabu Duryudana ngutus kula. Lajeng kula ngutus sinten arepan. Dados menika namung mujudaken rantai tali ranting ingkang boten wonten pedhotipun. Dados ingkang badhe kula aturaken menika wigatosipun para Pandhawa. Oh inggih. Kula sepisan matur nggih. Kula nampi dawuh saking anak Prabu Duryudana ingkang minangka lidasi nambung saking para Pandhawa meratelaken bila samangke negari Ngamarta inggih punika ketaman pagebluk. Sangka bingung ing kawontenanipun para Pandhawa anggenipun nampi welaing dewa. Kamangka melaing dewa inggih wujud pagebluk mayangkara ingkang sakmangkipun raosaken dening para kawula negari Ngamarta malah sampun sumrambah wonten negari Ngastina lho Gar. Lole kula menika bingung. Kula niki ngatasi kula niki ahli nujum. Nanging teka kula dereng saged ngatasi perkawis menika kula dereng saged mungkasi perkawis teka samangke malah damel kawontenan wonten negari Ngastina menika sangsaya risak. Nalika kula samangke meminton lutuh diri wonten ngersaning Dat Kang Murwaing Dat. Kula nyuwun wonten ngersaning Jawata Gusti Kang Akarya Loka. Kula nyuwun dawuhipun dewa. Kula pikantuk sasmita bilih kula kedah sowan wonten praja negari ing Ndarawati. Wonten ten ingkang dados wigatosipun kula badhe sepisan inggih punika atur gendreawasan. Awit negari Ngastina ketaman pagebluk ndungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nuhoni dhateng dawuhing dewa. Kula kinen ngampil wujuding kaca paesan Ger. Ya jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat. Nuwun mangke pamanku Mbayana. Kula wonten dawuh. Kagjatotaning manahipun ingkang putra Ndarawati sareng kula nampi pangandika paduka. Ingkang paring dawuh bilih negari Ngastina ketaman pagebluk sepisan kula nderek prihatos. Inggih, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih. Menawi badhe nyuwun wujuding kaca paesan nyuwun pangapunten. Kalersan menika negari Ndarawati ugi dereng dangu nampi pagebluk saking ngersaning dewa wonten Nalendra Bengkanani inggih menika jejulukipun pun Prabu Surasekti ingkang ngamuk punggung wonten negari Ndarawati piyambakipun kepengin bedah negari Ndarawati. Loh, estu inggih estu. Nderek priatos Ger. Inggih nanging ewa semanten perkawis menika sampun saged pun rampungi, sampun saged pun tentremaken. Ananging menawi ngingi bab kaca paesan menika rak kagolong pusaka negari Ndarawati. Inggih menika pusaka negari Ndarawati. Inggih. Gandeng ngemuti saha mangertosi ngawuni lakon ingkang kados mekaten pangamukipun Prabu Surasekti. Menika kula kinten sakmangke badhe ngembet dhateng kawontenaning pusaka negari Ndarawati menawi negara sak kabedah. Nalika pusaka badhe dados regemanipun Prabu Surasekti. Nalika sakmangke pusaka negari Ndarawati sedaya menika kula titipaken ing antawisipun dhateng Nayaka, Punggawa kaliyan kawula. Ngaten. Inggih. Menika namung kinarya jagi supados menawi negari kabedah pusaka sampun ngantos kaboyong pramila pusaka kula titipaken dhateng ngersaning para kawula ing Ndarawati. Katitik sepisan wujuding senjata cakra sakmenika kula titipaken wonten ngersanipun Kaka Prabu ing Mandura. Lajeng ingkang angka kalih wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya kula titipaken dhateng pun Kakang Udawa ing Widara Kandhang. Lajeng panah Kyai Kesawa sakmangke kula titipaken dhateng kawula kula ingkang namipun Parja. Menika namung kinarya jagi sampun ngantos menawi negari kabedah pusaka ugi kaboyong. Inggih. Menawi kanten sedaya katitipaken dhateng para kadang sentana miwah kawula Nayaka yang Punggawa negari Ndarawati nggih. Lajeng wujuding kaca paesan katitipaken dhateng sinten? Dipun titipaken dhateng sinten? Menawi senjata cakra pun titipaken dhateng sanipun ingkang Raga ing Mandura. Kula mboten betaken, kula ingkang kula betaken menika wujuding kaca paesan. Menawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya pun titipaken dhateng pun Udawa, kula ugi mboten betaken ingkang kula betaken menika kaca paesan.
Lah mugi dados ning kawuningan dinten sak menika wujuding kaca paesan kula titipaken dhateng ngersanipun kadang kula pun Setyaki pramila. Menawi badhe nyuwun ngambil wujuding kaca paesan kula aturi sak pirembagan kalian kadang kula pun Setyaki Paman Durna. Ya aku kok malah mundur. Menika estu napa pripun? Inggih. Menika saestu ngemuti kawontenan negari Ndrawati ingkang sakmangke nampi reretu Prabu Surasekti ngamuk wonten negari Ndrawati pusaka kula titipaken namung kinarya njagi kawontenan. Nggih. Kados pundi? Kaya maneh dititipke teng Sencaki to ya. Kula menika rakyat riku ajeng nembung sampun to. Sencaki menika nayaka kula, nayaka menika menawi kula dawuhi. Nayaka menika namung mbangun miturut kalian dawing Nalendra, dawing pangarep. Sampun ngantos kuwatoring manah. Paman Durna, inggih ngestaken dawuh. Nek ngaten kula nyuwun dipalilah kula badhe sak pirembagan kalian pun Sencaki. Monggo. Setyaki, wonten dawuh. Mara maju anggonmu sowan. Paman Durna bakal sak pirembugan kelawan Siadi. Nggih tak dawuh. Malah arep teng pundi? Teng mriki. Le rembukan iku teng mriki. Aku wedi kowe mendelik karo melintir brengose. Jajal nek sing to melintir ki liyane ra aku ra wedi. Kowe ki ya aja gawe giris pamanku Mbayana panjenengane ki arep rembug wigati karo kowe kok. Ih, kok Prabi. Nyun diparilah, nyun papunten kula mengkeraken lenggah duka. Ora dadi ngopo wis tak paringi dawuh. Piye Setyaki? Piye? Kira-kira yen to aku arep nyuwun ngambil wujuding kaca paesan mbok paringke apa ora? Nyun papunten. Durna. Kula menika satriya. Kula menika satriya panjenengan saderengipun ngaracut busana kasatriyan, saderengipun madeg pendhita wonten Sukalima. Sampeyan kuwi rak ya satriya sekti kalintang jayaning perang. Satriya kondhang kekasih Raden Kumbayana. Kondhang sekti, kondhang ampuh, sangka ampuhe nganti patutan duwe anak karo jaran. Cangkemmu. Larak menika estu. Wah, kowe iki aja mirang-mirangi aku ning ngarepe wong kok ta Sencaki. Kuwi iki wadi. Kowe iki kaya yo lapunten. Wadi menika menawi tiyang sak jagat mboten sami ngapuningani nanging menika sampun kondhang kaloka dumugi manca negari. Bilih Durna patutan duwe anak karo jaran Betari Wilutama menika. Wis. Ora sadrembang. Kuwi perkara kulawarga. Saiki sing arep tak rembug kuwi perkara negara. Ayo nek pancen kowe nggawa wujuding kaca paesan, wenehna. Lole, apa nek ora mbok wenehke apa kelakon negara Ndrawati gedene kesatrian Garbarusi tak bumi angus lho Sencaki tak bumi angus. Ketok lorekmu, ketok gedhanmu Durna. Bareng kowe tekan negara Ndrawati. Jare kowe arep nyuwun ngambil kaca paesan kinarya sarana katentreman Puraja Negara Ngastina. Aku mung arep nuduhke jiwa kasatriyan. Ngelingi aku satriya, kowe mbiyen ya satriya sadurunge madeg Brahmana. Aku kepengin nyoba sepira kadigdayanmu. Mbok ya ora sah wasis nek omongan kuwi, ha? Wong semene iki wis ngerti, Durna ki anggere ketemu Sencaki mesti jotosan. Lah nek jotosan sing menang sinten? Sing menang Sencaki. Waduh. Dadi wong semene iki wis ngerti, kowe ora sandadare karo arep nyoba karo kadigdayanku. Aku ki sekti ya mbiyen. Nek saiki, kowe iki satriya saiki. Kowe satriya saiki beda karo satriya mbiyen, beda karo aku. Aku satriya jaman mbiyen, sekti ya sekti ning jaman mbiyen. Saiki ora sekti. Nek wis ketanggur perkara, wis kepentok kahanan. Kowe lagi muni kaya ngono. Coba nek sowanmu ki ora ning Puraja Negara Ndrawati, coba nek sowanmu ning Ngamarta, mesti wis ngemprak-emprak cangkemmu. Ya, takoni Sencaki. Takoni. Saiki tak blakani, saiki tak buka sing dadi kasunyatane. Ngerti ya?
Sejatine aku kuwi ora kok diutus dening anak Prabu Duryudana ora. Nanging aku kuwi diutus karo Pandhawa. Mergo apa? Wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kuwi dina sak mengko oncat. Oncat saka negara Ngamarta. Lah oncate wujuding pustaka kuwi ora liya kejaba yeming mergo dicolok karo anak Prabu Baladewa. Wela malah kakehan cakem. Waduh, aduh. Ya! Ya! Den larak nolya den dugang nggih Sang Tapa Begawan Durna. Dawah wonten sak sela-selaning para kawula ingkang sami sibuk. Temah Sang Begawan Durna diurak sinambi ditutuki dening para kawula didadi dienggo bal-balan diuncal-uncalke ning jero kedal. Ah, iya, modar we, modar we, modar, modar. Modar we, modar we. Weh, modar we. Oh, pendhita penyakit, pendhita penyakit senengane. Modar, Durna ben modar. Pendhita ora iso ngenggoni tuane. Lah iya. Tekan negarane wong kok gawe kisruh. Cangkeme kebak wisa, cangkeme kebak penyakit, cangkeme kebak wisa. Omongane ra kening jaga, omongane ra kening diugemi. Mula patutan di anak karo jaran. Gol. Ben ajur sisan Durna, ha ben putung balunge. Sik. Iki dompete Durna kecer. Oh, dibuka. Eneng isine apa? Wah, oh, lah bener mula pendhita kere sangu ming dit selawe. KTP ora eneng, ketoke KTP-ne dienggo jaminan. Ayo. Weh, lah iki apa iki? Pendhita nggawa plembungan barang. Wis tuwa ora ngrumangsani tuane isih kaya bocah, malah dolanan plembungan barang. Aduh, nyanti mau tes makku kecer ngendi mau. Aduh, iki HP-ku iki. Aduh, satamange nyanti ta ya. Kae delok kae anake kae. Hooh kae. Anake ning pojokan ora wani nulungi. Wis ben. Anake ning pojokan ora wani nulungi. Kledap-kledep nginceng bapakne kok. Wela malah geger karo kawula. Koko Prabu piye? Nyatanipun ingkang sami seba menika sami mboten remen kalian pun Begawan Durna. Ben motor kok. Aja kejem-kejem karo aku to ya Mas. Aku tekan kene iki arep golek nugrah. Aku tekan kene iki arep golek ketentreman. Ketentreman opo? Wis wong semenik wis ngerti. Durna tekan kene iki arep gawe kisruh. Delok kae. Ora konangan to. Durna tekan kene nggawa Kurawa. Oh, lah edan gabyok wedang. Aduh, kroyak semut kok iki kok. Nyiram jarik kaya pas tengah. Gabyok wedang kae mrisa. Pendhita tuwek ora iso ngenggoni umure. Sencaki kula ndhawuh. Dawuh ana para kawula aja ngasi padha regejekan perkara iki dirampungke. Iki staket dawuh. Karta Marma, kowe nulungi aku, Kar.
Kula kok mesake timen kawontenan panjenengan Bapak Durna. Walah edan. Wong Durawati keparat. Atas iki guruku ingkang tak sembah, tak ajeni, tak pundi-pundi. Babar pisan ora duwe Subasitaya mungsuhe Kartomarma lan Kurawa parat. Dalah keparat pancen menungso murang tata. Setyaki Kartomarma Parat. Kowe ora nyawang yen to Paman Durna ya guruku saka 5 nyirit Kurawa 100 segelar sepapat. Eneng kene iki bakal mboyong wujuding kaca paesan. Nanging malah kowe gawe perkara ngejak geseh karo para sada Kurawa Parat. Pancen tak niyati wis tak jarak jroning atiku aku weruh gledhang-gledhange para sada Kurawa 100. Wis iso tak pestheke yen to tekan negara Durawati ming arep gawe kisruh. Para jajalan saiki yen pancen kowe ora nrimake anane Durna tak polo, anane Durna Pulasara. Para jajalan kowe arep males apa karo Setyaki? Walah dalah babu Arawa. Ya, kowe wis wani mulasara marang guruku. Guru ora kowe males, sing males siswa-siswane. Kae pepundhenku, kae pujangganing negara Ngastina. Kowe ora gelem nungkul wong Durawati, ora gelem masrahke wujud kaca paisan saut ning kene marganing madimu. Singalena prapteng lan tubruk gawe ning Papua mbuh dadine kandamu, Pak. Bentos ke kahanan Podiar Sandan gas-gasanmu parat. Sampai tahu, coba kau kian cakep,
lho di parat. Hei, awas. Wit. Oh, iya cacak. Ijo. Hei. Indah Wasita. Kula aturi sareh Bapak Durna. Panjenengan kula labuhi. Heeh. Aku didompengi ya Kartomarma. Iya. Wah. Awas. Wit.
Indah Wasita, Indah Wasita, Indah Wasita, Indah Wasita, Indah Wasita. Sengkuni leta-lete bibit baris ngarep dhewe risane mengko sengkuni kok malah deprok. Aduh. Wah. Piye karep? Waduh. Wirang bebarang, Mang. Ngethuk gari ngethuk kok ndadak kemringet ki ngapa? Nyuwun mahapunten, Man. Ayo ih. Mau wis keblungan ping 9 lho, Man. Keblungan gong. Kudune nuthuk jangga janggane ora dituthuk. Mah nuthuk janggane tim streaming. Sapa? Cita Aksana. Lah ndak ngejene sampean ki ora usah ngece karo kula. Kepareng kula badhe ame witi beksan kawula. Piye? Sencaki ora gelem ngulunge kaca paisan babar pisan. Wah laidan. Kula menika rekane arep mbelani Paman Durna ning jebul bareng kula nandangi tandang gawene Sencaki. Kula ngurmangsani jebule Paman Durna niku ora pantes dibelani. Ha iya, iya. Sampeyan lagi ngerti saiki po. Ket biyen Durna ku ora pantes dibelani. Saiki mung gedhe utange tok. Kok nyaur to sengoko gelem. Gelem ngerek genderamu apa ora? Ngerek gendera piye? Ora arep upacara. Ya dilundrung. Ah urung nggo upacara kok kon nglundrung. Wis bali. Kurawa tekan kene pancen meng arep gawe kisruh ning Praja Negara Ndrawati. Iya aku bali. Iya aja. Iya. Ya le bali yo. Engko. Oh alah Durna. Durna gati dadi menteri, kak proyek nggo pribadi penting. Dadi kudu badi tuku Ferrari LSM disangoni anggaran kudu setiti mlebu kantong metu mburi. Cara bebek ngwek. Madeg. Udutmu isih ora? Isih. Arep njaluk ye, njaluk aku nah. Sik, kusik. Iki kok Raden Sencaki tekan kene. Wedyan arep ngopo ya iki ya? Wah. Mesti meng arep ngundurke karo Kurawa. Ayo digelem mundur apa ora? Ora gelem bali apa kelakon tak gulung dhewe gendeng. Nggih, bali, betul. Nekok penjane. Wah! Wah! Hei, aja ndasku. Wedyan aku kena ya. Kurawa lah kok malah kula karo sampean keliwatan bis niki wae critane pripun. Kurawa anggere kon mundur kiyenge ra jamak-jamak. Saya anggere muni ana konsumsi ngono ki. Nek kon perang kok gumun ku tandange jan ger marake ati nelongso. Klekus nek kon perang nggih.
Lah niki kersane pripun? Mbah, sewanteng dandang mangore mawon Dik Pate. Wah! Wah! Ya! Iya. Kakang Durna. Setyaki kula wonten paring adhawuh Koko Prabu angawe ingkang rayi garpa rujipun Setyaki tak sawang katone wis padha mundur para sata Kurawa sebab mbok tebak mundur sampun kula peksa kinen gulung gentiranipun bongkok ngrangket gegamanipun ya bagus saiki ngene Koko Prabu nyadeng dawuh derek nopon kakang tut wuntat laku ningsun tumujaning praja negara Ngamarta sabab lagi wae pun kakang nampa niwala saka kawula negara Ngamarta ingkang maratelakake yen to negara Ngamarta pancen ketaman pagebluk wela nek ngaten bener cangkeme Durna le muni nika wau ya pancen bener ya mung kabeh kuwi mau dienggo pamadan karo Paman Durna Wekasan Paman Durna mangerteni gandeng para Pandhawa ki nedeng kacintrakan srana negara Ngamarta ingkang ketaman pagebluk banjur kepiye sranane arep golek sela slaning garu oh mekaten ya nek ngaten daya-daya kula badhe nderekaken tindak jengkar paduka ayo derekno saiki Setyaki Tetian kala Rudra Mas Patek Raja Dewaku bet ora pangling ingkang mrapta ning kayuwangan Surdaya ya ing dandang mangore iki Begawan Durna layak to layak gawe perbawa panas ana ing kayuwangan ya ing setran Gandha Lumayit Jaramaya Kanjeng Ibu kasinggihan oh mboten nginten menika Durna sowan tanpa tinimbalan Kanjeng Ibu iya monggo kadang wong tetela sejati menapa ingin dados wigatosipun prayogana lungguh Jaramaya sampun mboten kirang sekeca ora mengko dhisik Begawan Durna ya Kumbayana sasowanmu padha kanthi harja leken raswaru gembal manyar-manyar Dok nang jungkul wana alas dadi wana inggih tansah pinayunganing kawidadan kali Senir Sambikala Nirbaya Nirwikara sawanipun ingkang putra pun Kumbayana Wang Pandya Betari kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula konjo sandhaping pepada-paduke Wang Pandya Betari Durga iya Durna wis ulun tampa mbayat pangestu tampane bet sawanmu kok kopah-kopah kaya ngono ngananmu inggih pangestunipun Ibu Betari menika kala wau kula bibar separing kalian pun sencaki menika kula dipun tonya Wekasan nyenyeh cangkem kula bejo kula mboten pelo menawi kula pelo lak kula mboten bisa muni iya Durna inggih apa kang dadi gatining sedya kita oleh pengangkah kula menika Wang Pandya Betari kula namung kepengin damel cintrakanipun para Pandhawa awit menapa dinten samangke negari Ngamarta menika nedeng taman pagebluk nalika kula damel srana Karti Sampeka kula badhe
Amboyong wujuding kaca paisan ingkang sakmangke dados kagunganipun anak Prabu Sri Bathara Kresna menika kinarya serana menawi kaca paisan kula rebut anak Prabu Kresna gampil anggen kula badhe mejahi menawi anak Prabu Kresna menika sampun pejah tartentu para Pandhawa mboten gadhahi daya kekiatan awit pujangganing Pandhawa nujumipun ngamarta menika rak Kresna menawi Kresna mati Pandhawa mboten gadhahi daya nanging lole kula menika pengen damel cintrakanipun Pandhawa malah kula dhewe sing cintrakan menika lho iya tobat lelakon kaya ana wae nanging jeneng kita kira ya aneh Durna aneh kados pundi kaca paisan kuwi dudu kok wujuding pusaka ingkang mawujud bisa diboyong bisa disilih babar pisan dudu nanging wujuding kaca paisan kuwi mapane ana ing sak jeroning kulit sanjabane daginge nata Ndrawati tak tenan to kujur nyang arep nyilih malah dinai bithi karo sencaki lajeng mriku kados pundi Wang Panjabedari mangkene ya nggih mangerti ngalamun to lumantar telik sandipaya ingkang wis sumebar ana ing kahnaning jagat mercapada iki mau jeneng ula nampa aturing bangsaning Bajul Barat yen to para Pandhawa bakal gaya tumuruning Wahyu Manik Imandaya Tuluta Kumarasari ingkang sakmengko mapane ana ing pertapan Guwa Karinawa ya mapane ana ing pecrabaning Sang Tapa Begawan Sukmaning Ngarat mangerti ya yen to iki bisa jeneng kita gaya wujud ing kanugrahan kengaran Wahyu Manik Imandaya Tuluta Kumarasari tak kira Pandhawa bakal cintraka merga negarane ora bisa waliya nirmala temajati Durna lole malah kula sampun cemeblong ora sing manah kula Wang Panjabedari daya-daya kula nyuwun pamit wondene pertapan Guwa Karinawa menika mapan kula wonten pundi mapane ana ing telenging Wanata Brasara tumuju ing kana ana wujuding pertapan Sumunar Tejane Durna Jaramaya kula wonten timbalan Ibu aja wedi kangelan Begawan Durna ditungkol lakune didherekake tindake keparengan di bangsaning perjineman iya segelar sepapan berungkat kimpul gajah gelar singa barong Durna dijampangi ning burine ya nggih inggih daya-daya kula nyuwun pamit Ibu ngati-ati aja kaya bocah cilik nggih Jaramaya Gusti kula nyadhong dawuh ing abdipun Wiramba Dewa minangka pamimpining bangsaning perjineman Bajul Barat ing abdipun banyak kapulaga nyadhong dawuh kiraka aja kaget to nampa dawuh sarta kewajiban saka ngersani Kanjeng Ibu ayo Durna didherekke lakune
dirumajangi ditutke panjenengane areng gaya tumurun wahyu manik iman daya menjang menapa kabidalaken ora ketang sambung obor colok lintang tak jaluk budal saiki oh nyuwun pamit ngati-ati co kekuk ngapunten den sinuwun Puntadewa randhat anggen kula sowan den ngapunten saestu ya Kakang Semar ora dadi ngopo malah kepara praptane Kakang Nayantaka bisa bareng kelawan rawing Koko Prabu Ndrawati kleresan nyadong dawuh Koko Prabu saestu sareng para Pandhawa nampi pacobaning dewa wujud pagebluk mayangkara dereng dangu kala wingi ingkang rayipun Darma Kusuma antuk sasmitaning dewa bilih para Pandhawa kedah gayuh tumuruning kanugrahan wahyu manik imandaya tlutuh Kumarasari lajeng Koko Prabu jlentreng kanugrahan menika mapanipun wonten pundilan menapa ingkang kedah pun tempuh saraning kedah pun lampahi dening para kadang-kadang Pandhawa Koko Prabu yo jlethong kakangku paringa dawuh ana ngendi durung wahyu manik imandaya apa kuwi wujud wejangan apa kuwi wujud kanugrahan wah para Pandhawa saguh gayuh tumuruning kanugrahan kasebut Kresna kakangku kadang Pandhawa sampun pikantuk dawing dewa la inggih monggo dipun wiwiti anggenipun badhe gayuh kanugrahan lajeng sinten ingkang kajibah tuwin badhe pinasran kewajiban gayuh tumuruning kanugrahan Koko Prabu nyuwun mapunten menawi saking peranganipun para Pandhawa ingkang raka mawas ingkang kiyat gayuh tuwin ingkang kiyat sakmangke ngregem kanugrahan wahyu manik imandaya mboten sanes kejawi namung arayi ragil inggih menika pun sadewa paramila daya-daya paringa dawuh Yayi ragil sadewa kula Koko Prabu Siadi wis midhanget dhewe apa kang dadi pangandikane Koko Prabu Ndrawati kepiye mungguh Siadi menawi estu menika badhe nuwaken katentreman tumrap Raja Negari Ngamarta sarana menapa kemawon kula tempuh yen mangkono ragil aja kesuwen wah ayo tak kanthi budal tak jampangi tak tututi lakumu daya-daya Koko Prabu Puntadewa kula nyuwun pamit tambahing pangestu ya tak balang puja-puji santi ati-ati aja kaya bocah cilik sedewa
sareng kadang kula ragil sampun bidal daya-daya kang ngaraka nyuwun pamit angandi ingkang rayi panenggak ngrumaja lampahipun sadewa Koko Prabu babar pisan katentreman negari Ngamarta kula pasrahaken Koko Prabu nyuwun pamit Kakang Semar awo ayo tak dhereke Kakang monggo Kakang Semar wonten dawuh aja ditegake jare arep nututi sedewa saka cecaketan kok malah isih nang kene tenan apa iya kula ijen keparat tekle dangklung dobleh wonten dawuh pripun Pak apa ndas Ipung ayo budal nderekke ndoro sedewa mahduh penak kepenakan kowe ora ayo wae sing saya sing rukun Totang royong nyambut gawe ae ujung cari palang rondo ning kalop lela wana lela sing pas Kresna Kakang Gopo kandhenana wujuding aji sepi angin supaya ndang prapta ana ing pertapan Guwa Karinawa yo kena swaruh gempal manyar-manyar duk neng dungkol wana alas dadi wana sajak pancen kae ya iki wujuding pertapan Guwa Karinawa ketok le mencorong loh ning kok sik lah kae kok ora pangling kae Prabu Setija kae munggah ning pecerabakan lole arep gayo iki ora tak disimu ndak ndang direbut iki kok
pus ngancik gagap rahina nenggih sang topo begawan sukmaning ngarep ingkang sampun kemareng lenggah aning pecerabaan iki pertapan ing guwa Karinawa mula saking katebyan ingkang melajar iki sang begawan Durna bawana langgeng sinunggi tatanawrat nyon pangapunten penemban menika paduka rawuh wonten ing pecerabaan ing guwa Karinawa mriki najan nyuwun pangapunten najan kula nembe sepisan menika kula wanuh nanging kula mboten pangling bilih paduka menika Pandhita ing sakaliman nuju ngastina inggih punika pun sang tapa Begawan Durna penemban. Lele kenthos waru gembal. Manyar-manyar dok nang jungkel manas dadi wana. Ya, pancen bener penemban. Ora kok dhisik. Nyai kados pundi? Aku tak takon karo kowe. Apa kene iki pertapan Gua Karinawa kowe Begawan Sukmaningrat? Inggih kasinggihan mekaten. Menika estu menika leres inggih wonten mriki mboten wonten kalih nggih mriki papan dunung kula penemban. Iya, ya. Yen ngono cocok, penemban. Inggih. Mangerti ya? Praptane Begawan Durna nang kene iki ora kejaba. Aku mung arep nggayuh tumurning wahyu manik iman daya. Tulutuhku Malasari sakmengko bakal tak gayuh aku nggayuhke marang kawula negara Ngastina ingkang sakmengko ke Taman Pagebluk. Wenehna paringna aku penemban. Ngapunten. Panjenengan ngendika wahyu manik mandaya. Wahyu. Iya. Waduh. Kula niku mah mboten dang napa-napa. Lah, kowe aja ngayawara lho iki dawuhing dewa, dewa ingkang nuntun lakuku tekan kene. Nyuwun mapunten. Malah dewa dereng paring wangsit menapa-menapa kalian kula. Kula dereng rumaos nampi dawuhing dewa bilih kula badhe dados lantaran tumedheng wahyu menika. Kowe aja garah lho penemban, kowe aja garah. Nek kowe gara apa kelakon tak rudha paripeksa. Saestu kula mboten ngertos. Ngapusi saestu kula mboten gara. Kula mboten ngapusi, kula malah mboten mangertosi bab kanugrahan menika. Rudha paripeksa wae parang. Arep nggayuh kanugrahane dalanmu wis ora bener. Durna, aku ora ngapa-ngapa lho. Kowe arep ngrudha paripeksa aku rekane kowe arep mulasara aku. Ning alam ora trima yen aku diubek-ubek menungsa kaya dapurmu Durna. Nuwun mapunten mboten pangling menika sinuwun Prabu Setija. Waduh, penemban.
Paduka malah sampun manuh kalian ingkang abdi pun setijo. Inggih sinuwun. Namit pasang Kalimantan sinabeta ing lolo tebena saking siku dendaning Bathara. Penembahan. Oh alah. Wong bawana langgeng sinunggi datanawrat. Nyuwun mangapunten sinuwun. Menjenengan gayuh kanugrahan menika badhe pun tujuaken dhateng sinten? Kawula kula ingkang nampi welah ing dewa pacobaning Jawata. Sami ngaraosaken pagebluk ketaman dahuri ingkang sampun Sabta Candra kalampah sakmangke penembahan. Oh alah, inggih. Kula badhe matur nanging panjenengan sampun ngantos kaget nggih sinuwun. Sejatosipun anggen negari panjenengan ing Traju Tresna nampi welah ing dewa menika tambane usadane senes saking dayaning tambanipun menapa penembahan? Tambane inggih panjenengan minangka jejering Nalendra kedah saged ginakaken wewaler tuwin saged ginakaken rasa pangrasa ingkang trep lan ingkang pener. Sampun ngantos kawula panjenengan sakmangke rumaos dipun lirwakaken lho sinuwun. Lajeng kula kedah kados pundi? Kula sampun matur senes wahyu niku sing dadi tambane negarane panjenengan. Menawi ndharatul kula sakmangke kula aturi kondur, kula aturi nyaketi kantanipun para kawula namung buta dipun tresnani. Sinasa panjenengan kasembadan gayuh wahyu menawi panjenengan boten tresna kaliyan kawula sami kemawon. Sakmenika tak nyuwun dawuh. Sadangunipun menika para kawula napa tau tate panjenengan saketi kawontenanipun? Ya inggih mboten sahana blaka mawon. Kula kinten mekaten. Lah nek rumangsane nggih kondur mawon ditata sing tenanan negarane sinuwun. Bawana langgeng sinunggi datanawrat menika lha kok pertapan Guwa Karinawa kerawan para her-her pun rawuh para winasis. Penemban panjenengan nek ngendika ampun kerawuhan ning dirawuhi ngaten. Nek kerawuhan niku terus bendene muni mengemna. Wah inggih mboten pangling menika Raden Sadewa kalian Kyai Lurah Semar Badranaya. Kesinggiem. Penemban kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk penemban. Wah inggih Raden. Kula tampi dawuh sami-sami Raden. Kula ngaturaken bekti kula katur. Inggih Kyai Lurah kula tampi dawuh sami-sami. Ampun ngendika ngoten. Lho. Lah kenging menapa? Pun to, mang tampa sembah kula. Lah sampun gagat enjang. Sudah malam atau sudah tahu? Pun to mang tampa sembah kula. Oh inggih Ki Lurah kula tampi. Nuwun mangapunten Raden Sadewa. Panjenengan wonten mriki menika kagungan wigatos menapa? Alah wong pendhita gunung kok. Kula niku mboten gadhahi kawruh napa-napa. Lah nek panjenengan rawuh mriki menika ajeng ngangsu kawruh kek pandhengane. Wong jangganjing langit kelap-kelap katon. Lar kencang alis risang mawe gandrung.
Mudiar. Ngopo ya, Bleh? Jebule pendritane iki aku ndek utang wayang rodake. Sapa to? Deloken dhewe to. Sik. Lah jebule iki awak dhewe iki nang platar to iki. Ah, semarke. Ora omong-omong nang ngene sisri kuwi. Menawi esu lair lan batos nggih kula isane nggih ming nampa Raden isane nggih ming nampa. Pukulan Rama Dewaningsih sepinten katresnan lan cehna tresna paduka pukulan saestu kula menika lair lan batos badhe swita wonten ngarsa paduka nanging piwalesipun lah kok walah bebasan jagat mboten momot menawi nampi dhateng piwales labuhan paduka penemban jenengan kok ngendika pukulan. Kula niki mung pendhita lho, kula niki mung pendhita. Wahyu pun kasembatan sampean gayuh lho, Den. Oh, alah. Aman kok, Tru, aman. Ah ngopo? Jebule gur memba. Memba kok ya sing aku ndek utang lho. Wong Mas Tunama Sidam. Pukulun tesih kebeta logate. Iya, semaya wah, Jan. Ulun nyumurupi marang Atmaja kita Sidobleh Kencana iku. Rumangsa seneng sakjroning manah ulun. Ah nggih. Sediwa kula wonten maring adhawu. Kena ngapa sababe? Jeneng kita ingkang kuat nampa marang kanugrahan Wahyu Manik Imandaya. Ya sabab jeneng kita iku kang tinemu ragil. Ragil iku kang pinangka kadang ya perangane Pandhawa ingkang paling enom. Mula jeneng kita kuwi dadi perlambang sarta jeneng kita dadi wakiling para kawula anom. Ya kaneman ingkang mapan ning Prajanegara Ngamarta. Jlentrehe mangkene. Antaraning kasepuhan sartane kaneman kuwi mboya bisa dipisahake. Yen ta ingkang enom duweni gegayuhan ingkang sepuh kudu tansah nyengkuyung kosok balene ingkang enom uga kudu tansah ngajeni lan kudu tansah mundi marang kang kasepuhan. Jeneng kita minangka dadi perlambang besok ingkang bakal nerusake lan gawe kuncara sengsem kahanan Prajanegara Ngamarta bakal ngrembaka iku besok dadi perlambang ingkang nerusake ora liya kejaba ya mung turasing wong nom-noman ya turasing kaneman Sadiwa. Ngaturaken genging panuwun malah kula sampun pinaringan kanugrahan kasebat pukulun. Iya Sadiwa. Daya-daya kula nyuwun pamit tambahing pangestu. Iya, yen mangkono ulun kundur makayangan. Pukulun. Kula nyuwun pamit nganti ndara kula. Iya, semaring keng ati-ati.
Kowe ngopo to, Bleh? Bleh. Lega aku, Tru. Lega ngopo? Jebule kae mau udu penatah. Lah sapa? Wong kuwi kulon padha wenang memboke. Kok ya sing dipilih ki sing dimembane kuwi. Ayo mbuh. Ajan tewas pucet aku. Awe piye anggere aku dolan rono kuwi bola-bali ditakoki lho, Bleh. Heeh, Pak. Heeh. Lah si Joang kae nyang ndi? Oh. Ngarani kowe iki ora Ju ning Jo. Asem. Mah bae kewirangan aku. Ha iya. Mula sesuk nang nek ditanggungan ndang dirampungke. Ampuh. Wis kasembatan Ragil. Pangestunipun sampun Koko Prabu. Oh iya. Yen mangkono ayo tak kanthi manunggal ana ing praja negara Ngamarta kanugrahan dimen warata saindenging praja Ngamarta. Monggo kula dherekaken. Arasa madangi jagat tuk mungo-mungo paning sak bocah ing wukir marabang sumberat keneng sarating surya mega lan gunung tak sawang saking mriki kok tak ambu-ambu kok ambune minyak nyong-nyong kuwi Sasmita perlambang apa Semar ngapunten niku perlambange rombongane Durgek Durga riyen niku kula tahu sambung kalih niku Semari pekak ngapa to tuwake sih doyan senengan jan diomongke nang kene ra mongko anake melu lho Tru apa aku iki sampean ora sah ngurusi niku sampean mangurusi niku Kurawa deting bleder tekan kene tak ngurusi Durgek putaran, setengah putaran bersih kandal kulit mati dan kotor putar di wajah bilas multivitamin ayo karang isro nang kene Bali raup sekali putaran setengah putaran tobat kowe ora bali tak ayo pre bali pre inggih ora bali tak ingeling aku tengah aku mburi syukur kowe
ora gelem bali tak ingel-ingel sak anak-anakku. Lah to bajare kon bali kok lagi kekep kaya ngene. Cacruk. Sapa mau? Aku ora Garang kok. ora. Wah ngapusi wae bentukamu kok ngono rai-rai ngentutan. Sumpah Gong. Sumpah aku ora ngentut. Kowe apa, Pak? Biasane kowe ora. Aku balo-balo. Semar ki edan nganti kepentut-pentut lho, Pak. Ayo ben ora ngene ora. Manjung kepopo kowe? Weh, lah ucul Gong. Garing dinyangi.